pundakipun, Bu? Ya, kene sing kene ibu lagi loro sebelah lehernya ibu sebelah kanan iki lho lagi sakit. Ojo kenceng-kenceng nak mijet. Oh nggih, Bu. Ngono ki ya aja pas loro wae nak mijeti. Pas waras ya kudu dipijeti lho. Nggih, Bu. Rodok medun sithik. Wes. Tangan ibu sing kiri. Dijeti. Bu. Enak nek dipijeti. Nak ngene kan lorone cepet mari. Sapa dulu? Sing kene. Bu kula dolangaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Sek. Dimaafkan. Bu kula resikaken gelamaanipun nggih. Ya, sing resik. Nggih. Makanya biar berbakti sama orang tua. Nggih, Bu. Jadi anak yang soleh.